najan udan atine. Nah ngono dadi backing vokal. Aja baking soda. Kena banyu malah melar. Tuku peci karo tuku pulas, berkah ngaji awake lemu anake rolas. Diamini. Aku yo cita-citane anake rolas kok. Kon ngaji kabeh ning pesantren ben sesuk nek aku ora payu ceramah gari anak-anak sing padha neruske ngaji. Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Niki nembe pemanasan, Bu. Soale niki pas pun asrep nggih Jawa, bajune teles kebes. Dados niki pemanasan lek solawatan kersane semangat ngaose mangke insyaallah cekapan jam pinten mangke? Dalam jam 3. Jam 3 subuh. Subhanallah. Berarti kula minggah jam 11 langkung seprapat mandhape jam 3 subuh ngajine 6 jam setengah. Ya Allah, ki jenenge Piai Muntuk niki gragas niku jenenge. Yo ngaji kok 6 jam setengah. Wonten ta mriki Kiai ceramah 6 jam setengah? Wonten. Kiai sinten niku? Nyong. Mumpuni ceramah 6 jam setengah. Ya Allah, ki ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa tasambata manfaat maslahat barokah Allahumma. Berhubung niki Nyu Erlita ngiringi kula mangke sampai jam 3 subuh niki saya niki Mbak Mutik subhanallah ya Allah ki jenengan kok mboten kabar-kabar teng kula jebule dadak mergo udan niki jenengan kan dados pawangudan barang niki sekalian niki Nyu Erlita gandeng kali Mutik Nida juga. Nggih sampun iki sawerane dados setunggal soale nek beda-beda mangke amplope nggih beda juga kados niku Mbak Mutik. Saya sawer dulu. Nggih niki pemanasan. Sale mangke ngantos dumugi jam 3 subuh niki ya Allah. Nyu Erlita niki pun asring nderek pengaosan teng masyarakat nggih ngajak sholawatan ugi kula nggih asring sareng kali Nyu Erlita. Terakhir kali Mbak Mutik Nida niki teng Semarang alhamdulillah sak menika saged membersamai kula panjenengan sedaya nggih pengaosan nggih sholawatan. Mudah-mudahan kula panjenengan sedaya terhindar saking sedaya wabah ugi musibah justru jawah niki jawah ingkang beta manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Onten pangandikan pilih man arafan nafsih arafa rabbih. Wong nek iso menilai karo kemampuan dirinya sendiri berarti iso maca apa sing dikersake kali ilahi rabbi. Apa maksude menungso niki hanya bisa menerima nikmat, mensyukuri dan mengolahnya. Ngen kula Temanggung malah jawah niku kawit subuh wae njing sampai kula wau ngaos teng Temanggung perbatasan Kendal nggih jawahe ageng dumugi kula mangkat buka poso teng Muntilan Magelang dugi sak menika jawahe niki merata. Ning kula telepon teng Cilacap boten jawah. Sing akhire njur kula mikir ternyata Gusti Allah ngendikaaken watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah niku telah mempergilirkan kejayaan lan kelengserane menungso supaya napa menungso sinau ana masa jaya ana mangsa lengsere menungso. Cilacap terang, Bantul mriki udan. Ada waktunya di atas, ada saatnya di bawah. Ono waktune seneng, nggih pasti dipun paringi ujian sedih. Niki watil kal ayyamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah niku gilir menungso
masalah bab kejayaan lan kelengseran. Ternyata susah seneng miskin melarat sugih niku gilir gumanti gantos ginantos. Pramila nek Cilacap terang kok mriki udan, berarti malam hari ini panitia dan kita semua yang hadir teng mriki dibutuhkan yang namanya ikhlas. Saya ulang. Dalu niki dibutuhkan yang namanya amal ikhlas. Napa Bu? Ikhlas. Ikhlas niku ngamal sing paling berat, gampang diucap, ning setan godha wong ikhlas niku ora kuat. Mula ganjarane wong ikhlas niku amat sangat banyak. Sampai-sampai ikhlas niku nek saged bentuk wujud, wujude ikhlas niku adalah emas. Ning emase emas murni. Halo. Sukune pun melar napa dereng? Dereng. Ya Allah. Lah rencana niki badhe sampai melar teng mriki. Lho yo ngajine cekapan jam 3 subuh. Minggah niki jam 11 langkung 1/4. Kok ngersake sampai jam 3 subuh niku kawit buka poso sampai sahur meleh niki judule. Dados niki tak pindah mriki sik. Assalamualaikum. Dumegi ngen mriku tanduran tebu. Sawah. Tebu leres. Suket gajah. Odot. Nggih, sale wonten rumput gajah nggih wonten odot niki paham wong kula padha karo sampean tukang ngarit kula. Dados paham perbab suketan dugimu wingking mriku nggen kebon odot. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack mboten? Ora snack-snackan? Ora keduman snack. Mula melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Tapi ikhlas nggih. Ora snack-snackan ikhlas. Ikhlas niku digambaraken emas murni. Emas murni. Niku sing gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sing sekeong-keong, sing kalunge dawane tekan wudel. Selama jenengan tumbas perhiasan di toko emas, niku emase emas asli ning pun boten murni. Kula ulang, emas yang diperjualbelikan di toko perhiasan niku emas asli tapi pun boten murni. Soalnya pun kecampur perak, kecampur logam, kecampur kadmium, kecampur titanium, cara lare sekolah. Manggut-manggut kaya paham Yusartina. Lah ikhlas niku digambarakan emas tulen, emas murni. Emas memang warnanya kuning. Tapi tidak setiap yang kuning niku emas. Karena bisa jadi kuning-kuning niku tahu. Dengar dewe banter salah tak tanglet mriki teng kecamatan Delingo tahune niku warna kuning napa putih. Masya Allah. Dados teng Delingo mriki tahune warna putih. Pantesan kula mangke niki tanglet jawabane ndak sesuai harapan. Jebule tahune mriki warnane putih. Ora masalah. Sing penting ikhlas niku jebule digambaraken emas murni, emas tulen. Saking tingginya ganjarane tiang ikhlas, niku Imam Al-Ghazali ngendikaaken teng gene kitabe,
halakan nasu kulluhum illal ulama. Ternyata kabeh menungso urip ning alam dunya bakale musnah. Musnah niku sirna. Sirna niku cara Piyayi Muntruk diwastani napa sirna? Ilang. Leres niku Pak Lurah. Pak Lurah rawuh napa mboten niki Pak Lurah? Ingkang pundi piyantunipun? Subhanallah. Ingkang ngagem sarung abrit. Masya Allah. Ingkang kemejane batik abrit campur ireng. Wah niki hari ini konsepnya Pak Lurah niki warna tengu dan kami tetap niki. Mbak Mutik nida tanglet, nah anggere tengune Pak Lurah sak monten gedene ya tengune kali kami tetepe gedene sak pinten ngaten niku tanglete Pak Lurah. Nun saya Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Oh, nembe setunggal. Masya Allah. Pantesan kuru gering niku jebule dereng balik modal niku. Amargi nembe setunggal periode pantesan sampai gering model ngaten jebule dereng balik modal nih Pak Lurah. Kanthi sabar nggih Pak Lurah, senajan niki dereng balik modal tapi kan bengkoke nggih wonten nggih Pak Lurah. Wonten Masya Allah, mugi-mugi tetep gaji bengkoke nggih sing murah barokah. Amin Allahumma. Nun sewu Pak Lurah badhe nyuwun piterang menawi cara Piyayi Muntuk mriki musnah utawi sirna niku artine napa cara Piyayi mriki Pak Lurah? Ilang. Siapa Lurah pun sepakat bahasane kali jenengan musnah sirna niku ilang. Aku direwangi Bu. Halakan nasu kulluhum illal ulama. Ngendikane Imam Al-Ghazali kabeh menungso urip ning alam dunya bakale ical karo kiai ora basa. Ulang. Ya ngono passworde wau. Ulang. Mergo udan kaya kayane niki ra semangat blas. Ternyata kabeh menungsa urip ning alam dunya bakale musnah ilang sirna illal ulama, kecuali piyayi-piyayi ingkang diwastani ulama. Siapa ulama? Piyayi ingkang alim. Siapa piyayi ingkang alim? Ingkang kagungan ilmu. Sinten ingkang kagungan ilmu tenggene kelurahan Muntruk? Contoh akhinal kiram Rama Kyai Musta'in. Rawuh Pak Yai Musta'in. Nggih teng wingking. Akhinal kiram Rama Kyai Maiman alim kagungan ilmu. Kiai Arifan alim mergo nggih kagungan ilmu. Pak Kiai Sutikno alim kagungan ilmu. Nggih ngapunten ingkang kagungan ilmu, ingkang kagungan status ampun do kegeeren. Tesi dilanjut ngendikane Imam Al-Ghazali wa halakal ulama lan kabeh piyayi ingkang alim kulluhum ya bakale sirna musnah ilal amilin, kecuali orang-orang yang mengamalkan ilmunya. Jebule ngendikane Imam Al-Ghazali, zaman ganti zaman, dina ganti dina, minggu ganti minggu, wulan ganti wulan, tahun ganti tahun, jatah umur tambah, dina suda kontak urip ning alam dunya, menungso rugi tuna kejaba wong-wong sing beriman lan ngamalaken ilmune. Yang alim saja bakale musnah. Halo miturut ngendikane Imam Al-Ghazali, yang alim bakale musnah. Berarti Kiai Musta'in musnah, Kiai Maiman musnah. Aku direwangi. Ulang. Yang alim saja bakal musnah. Berarti Kiai Musta'in, Kiai Maiman, Kiai Arifan, Kiai Sutikno mumpuni
Ora. Lho niku dudu pintere dhewe mumpuni ora musnah. Lah kan aku santrine Kiai Mustain. Dados menawi yang alim Kiai Mustain saja musnah, mumpuni hancur. Lho sing alim mawon sampai musnah, apa malih sing ora alim? Sing kagungan ilmu mawon musnah, apa malih sing boten gadah ilmu? Ternyata yang alim musnah illal amilin, kecuali sing ngamalaken ilmune. Saderenge lanjut niki Pak operator sound system boleh nyuwun bantuan niki Pak operator sound system, suara efeknya sakwatawis diicalaken rumiyin amargi niki tesi rintik grimis. Tesi grimis niki nggih Bu, tansih niki tanggal 24 Desember dipun paringi hujan awet banget kaya utangi tangga. Dados Jawa niki dipun paringaken kalian sedaya warga masyarakat Jawa Tengah dan provinsi daerah istimewa Yogyakarta dipun paringi murah rizki. Nggih monggo kita nderek adabe Kanjeng Nabi. Bu, Kanjeng Nabi kagungan adab ketika dipun rawuh jawah ingkang kaping sepindah mboten pareng ngolo-olo udan, mboten pareng mengolok-olok hujan, mboten pareng menjelek-jelekan hujan kaya contoh mangkat ngaji rame-rame ngene iki karo Nyu Elita ketemu Mutik Nida ana mumpuni barang udan. Ngene iki ora keduman senek, parkir yo bayar, doplak bensine yo ngupahi. Ngene iki jan ya Allah, tekan kono yo ora keduman panggonan sekeco. Pancen udan ki dina iki diparingi karo panitiane lali kaya kayane iki panitiane ora poso, mati lampu meneh. Bukan hujannya yang salah, udan iki tetep rizki nikmat saking ngarsane Gusti. Manusia hanya wajib menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Dados nek jawah teko ojo ngolo-olo udan, karena teng satu riwayat dijelasaken udan adalah salah satu bentuk Gusti Allah maringi rahmat. Bahkan niki jelmaane malaikat nderek mandap tenggene masyarakat ingkang kaparingan rizki. Mula ketika hujan turun boten pareng ngolo-olo udan, karena nek ngolo-olo udan sami mau ngolo-olo malaikat sing maringi rizki. Pramila nek dipun paringi jawah dianjurkan untuk berdoa. Salah satu doa ingkang paling gampil Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Gampil sangat dongane nggih Bu. Sareng-sareng Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Yang belakang jangan ketinggalan. Allahumma shayyiban nafi'an. Sebelah kiri ojo keri. Allahumma shayyiban nafi'an. Pakpane Ibu ganti semangat. Allahumma shayyiban nafi'an. Pak polisi ojo keri. Allahumma shayyiban nafi'an. Padahal Pak polisi lagi ngerasani mumpuni, aku ngerti. Sebelah kanan ojo ketinggalan. Allahumma shayyiban nafi'an. Nyu Erlita sareng Mutinida. Allahumma shayyiban. Ngono wis disawer kameramen barang. Allahumma shayyiban nafi'an. Diso tinggi kancane Mas. Allahumma shayyiban nafi'an. Gitu Kang sound system barangan. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya ya Allah dadosaken jawah menika jawah ingkang beto manfaat. Allahumma. Soale kula pitados piyambak namanya panitia, persiapan niki sudah semaksimal mungkin.
Lah niki salon gede-gedene kados Toto niku nganti rong wengi dek ora merem lek nata. Nek merem ora rampung-rampung. Sampai niki lampu sokle, tarup sak menten kathahe. Kula nggih mboten pirsa niki insinyure sing bangun tarup niku sinten. Kok saged kanan kiri tarupe full kaya tengah-tengahe bolong ngene iki to, Bu. Iki konsepe penuh pinggire bolong tengahe niki judule ya tetep syukur alhamdulillah. Alhamdulillah kita hari ini juga diiringi kali wanita-wanita berdikari renyu rolita. Niki gara-gara udan ora mandek-mandek tapi pun radi terang nih. Alhamdulillah jujur mawon panci kula niku gadah kemampuan saged ngendhek udan. Guyune aja ngece. Guyune kaya ora percaya tenanan karo aku iki. Saestu kula niki sakjane saged ngendhek udan. Cuma ora kepenak karo Gusti Allah ngono ki Pak Bu. Alhamdulillah niki Mbak Mutik Nida kalian New Erlita niki salah satu wanita-wanita berdikari di zaman hari ini di mana tiang estri saged belajar ngaji, sholawatan. Alhamdulillah Mbak Mutik Nida juga punya niki travel umroh bareng. Subhanallah, alhamdulillah. Nggih, enjing tahun 2020 haji insyaallah niki pangkat haji nyuwun barokah pandungane. Gara-garane niku wingi panci saderenge nikah pun kula konsep haji tahun 2000 selangkung Dzulhijjah pun dikosongi jadwal kangge pangkat haji. Ternyata lebar nikah jangan pun ngertos napa dereng kula pun payu rabi. Ampun ngertos. Ya Allah, ngertos ting pundi? Lah nggih kula batin kok ngertos kondangan ora kok ya ngerti. Teng TikTok, teng YouTube. Nggih panci alhamdulillah kula pun payu rabi, hajat wingi geden-gedenan kados niku Mbak Mutik Nida. Lah nggih ngapunten sanget wong tebih ting Semarang. Sale kula kuwatos nek ngundangake ana apa-apa malih kok delingo tak undang kabeh kuwatir mbok ngentek-ngentekno kan malah repot ngono kuwi. Guyonan sale kula wingi hajat geden-gedenan kados niku Mbak Mutik Nida ya Allah ora balik modal aku. Mbak Mutik Nida lho kok iso lah niki ngenjing nek panjenengan kagungan hajat pesta alit hajat gede jangan diniatke golek bathi tapi diniatke ikramud dhaif. Saya ulang, diniatke ikramud dhaif, memuliakan tamu. Soale nek kagungan hajat kok niate golek bathi, golek untung. Lebar hajat malah stres. Hajatan modale utang bank. Wingi tak buka ya Allah ana sing amplop isine 2.500 jajal Mbak Mutik. Apa ora berhajatan karo nyekel bathuk aku. Tapi senajan hajatan wingi ora balik modal tapi alhamdulillah langsung bathi kula Mbak Mutik langsung saged cair meteng kula bener-bener tak pikir alhamdulillah rahmate Gusti Allah bojone kula niku cespleng banget pancen alhamdulillah. Nah rahmate Gusti Allah suami saya mampu memplentungi saya jebule ning niki plentungan nembe kawan sasi ternyata Gusti Allah maringi ujian gini wow watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah niku gilir gumanti bab kejayaan lan kelengseran jabang bayine kula teng kandutan nembe kawan sasi dereng kersa dimong kasesa gugupen kepingin metu niku jebule dan ternyata basane Cilacap kula niku keluron. Cara piyayi mriki napa nggih? Ya, sami. Ya Allah, sami. Keluron keguguran. Dan ternyata barang kula cek berulang kali di beberapa rumah sakit kula cari second opinion, memang alhamdulillah metabolisme kula niki tinggi. Tapi jebule jabang bayi janin ingkang kula kandhut menika wau tidak mampu mengintili mae. Lek ceramah sedina ping 3 terus jebule niki janin mboten kiat mengintili sing akhirnya cara basa Indonesiane ya keguguran.
Ning karnampun kawan sasi lek keguguran menika tidak jalur operasi tapi harus dikeluarkan secara normal. Nggih niku dibabarke dengan cara dipun induksi utawi didamel dipacu kontraksi buatan. Namanya kontraksi buatan, induksi niku sakitnya 2 kali lipate wong kontraksi normal Pak Lurah. Sakitnya mriki wetenge munyel-munyel banget Pak Lurah. Mriki buengkek tenan Pak Lurah. Yo kan. Piyai kakung wong lanang dereng sami pirsa nyicipi rasane, Bu. Nggih, selama ini wong lanang kan ngertine mung nanam saham. Karo nyeponsori. Nah, terus kudu diparingi pirsa. Sakitnya niku double-double. Ning alhamdulillah 6 hari kula teng rumah sakit Karyadi dipacu diinduksi, janine keluar dengan cara normal ning memang sudah dalam keadaan tidak ada nyawanya. Alias memang pun dangu mboten nonton detak jantunge sing akhire kanampun kawan sasi pun paringi asma lajeng dipun makamaken ya disuceni ya dikain kafani. Bapak Cilacap kula maringi asma kali janine kula namanya Hikmah. Lajeng bapa mara sepuh kula saking Temanggung Bapak Ki Haji Usman Ridho niki cilik merongos kados niki mantu kiai iki. Nembe ana ta mantu kiai sombonge ngene iki mumpuni tok pancen. Lajeng mara sepuh dalem maringi asma Hayati dados Hikmatul Hayati, hikmah kehidupan. Dados pelajarane kathah diantaranya setelah keguguran pasca keluron niki dalem kan kathah-kathah istirahat. Jam tileme niku kedah diatur. Mula sakjane kula niki ya kepengin ceramah karo turunan ngaten niku sakjane. Sampai jam 3 subuh niki. Tasih semangat. Shallu ala Nabi Muhammad. Mbak Mutik Nida New Erlita niki salah satu bentuk tiang estri ingkang semangat selain dadi ibu rumah tangga nggih dados wanita yang berdikari nderekaken sholawatan ting masyarakat. Tepuk tangan dulu dong kangge wanita-wanita hebat hari ini sing keprok utangi lunas kabeh. Termasuk jenengan niki wanita-wanita berdikari, ibu-ibu rumah tangga niku hebatnya luar biasa. Mulun Nabi niku njunjung marwah tiang estri, an-nisa'u imadul bilad, perempuan adalah cagake negara. In saluhat saluhal bilad, wong wedoke sae keluargane kuat, negarane kuat. Allahumma. Tapi wa in fasadat fasadal bilad, wong wedoke rusak, keluargane rusak, negarane hancur. Naudzubillahi min. Contoh pengajian malam hari ini memang sing ngresake kula niku rata-rata ibu-ibu kangge pengawasan wonten Banjarharjo satu niki. Tapi sak hebat-hebate tiang estri kagungan kepinginan hajat nanggap mumpuni. Nek ora direwangi wong lanang ya mboten mungkin to semeriah ini pengajiane. Leres, Bu? Berarti ontene tiang estri ingkang hebat nggih tetep ana wong lanang sing ndukung. Sak kondure sak hebat-hebate seorang laki-laki pasti ada doa istri yang sampai doane tembus langit pitu dipun ijabah mergo dados tiang estri ingkang ahli tirakat. Alhamdulillah. Wungu gasih tangi wayah subuh lebar salat subuh ya pun blonjo pun masak umbah-umbah ngerikati omah ngurusi bocah sekolah senajan saya bengi tetap gelem melumah. Dikirane kira tirakate tiang istri durung meleh ngurusi anak. Ngurus anak gampil, sing susah kan ngurus anak mertua. Nggih Bu nggih. Lah nggih bocah bayi umur 2 tahun 3 tahun disapih niku pun kersa. Lah anak mertua niku seumur hidupe wong wedok iki ra kena disapih. Lah nggih malah Joko-joko ya melu guyu kok ya paham jenengan iki. Niki diwastani tirakat. Pramila kula saestu senajan saking Temanggung dumugi menika majelis jawah niku mboten kendel-kendel seluruh niki kawit Temanggung Magelang dumugi Imogiri mangke niki tesi Jawa dugi mriki nggih Jawahe tetep rada awet
Ternyata bareng kula ngaji teng mriki saestu baik ibu-ibunya dan bapak-bapaknya saking pedukuhan niki setunggal duku lho Bu. Namung sak Banjarharjo 1 saged ngontenaken pengajian semeriah ini. Tepuk tangan sepida maling nggih panitiane. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Pramila mumpung radi terang niki senajan tesi kremun niki dalem nampi titipan amanah saking panitia. Amargi menika amanah wajib saya sampaikan. Mohon izin Pak Kapolsek, Pak Lurah, Bapak Yai, Bapak Ibu sedaya, titipan amanah. Begini amanahnya. Mumpuni kaya surat cinta. Pasti ki sing ndamel surat niki Pak Tohari niki ketua panitia nih. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni tenan nih? Kabar baiknya pengajian hari ini kami keluarga besar Dukuh Banjarharjo 1 Kalurahan Muntuk Kecamatan Delingo Bengle. Delingo tok mboten Bengle. Kecamatan Delingo. Nek cara nggen kula niku Delingo tambahi Bengle ngaten Pak. Sami kali mriki. Sami. Dados sami kali Semarang. Sing cara nggen kula pon-ponan ngaten niku. Dados dalem pupuk. Dados Semarang Jawa Tengah khususipun nek bayi nembe babar sak ibuke niku wong kawit dalem ben boten sawan nggih. Kula Mbak Mutik Nida mbiyen boten sawanen to. Malah putrane wonten sing kembar barang. Subhanallah. Oh kesundulan. Jeblet cilik-cilik metengan niki alhamdulillah. Kula nggih cita-citane kados Mbak Mutik Nida ngaten niku. Wong kula cita-citane malah anake 12 sundelen ora masalah niku. Jan saestu kula cita-citane niku pengin anake 12. Dados supaya anak-anak sesuk padha ngaji sekolah, aku sing wis mulai lek ceramah ora payu. Mangke aku sing ndelok anak do ngaji kitab, ngaji Quran, aku sing nyemak ngaten niku rencanane kula. Soalnya anak 12 niku amargi alhamdulillah bojone kula niku ada saudara yang gen keturunan kembar. Mulane anak 12 yo meteng ping 6 mawon ya ora apa-apa lah ngono kan. Meteng loro niate ngoten. Diamini to. Ya nganti bojone ra kok berkatrokan nek modele ngaten. Delingo Bengle nek tenggen kula niku kawit ibu hamil niku pun dicanteli Delingo Bengle nek tenggenan kula Cilacap. Sami kali mriki. Sami didekekaken teng dom cantel niku njur didekek tenggene bajune ibu hamil. Sampai-sampai bayine babar niku tetep dicanteli Delingo Bengle. Ning niki hanya sekedar menghormati kebiasaane leluhur. Ngaten nggih Bu nggih. Mboten amargi Delingo Benglene. Ning tentu atas rahmate Gusti Allah lantaran Delingo Bengle. Ternyata pun nonton ingkang damel satu survive utawi satu penelitian. Dados Delingo Bengle dekek tenggene sebelah TV niku njur nyelengkirut ngeriput niku. Tapi mangke lebar nyelengkirut didekekaken teng toya teng banyu niku ternyata njur megar malih kaya pas segere Delingo Bengle niku nembe dipetik. Ternyata Delingo Bengle niku dipun paringi anugerah kalian Gusti Allah mampu menyerap hal-hal ingkang negatif utawi barang teng kotor teng sekitaripun niku menurut penelitian. Ning yo jenengan ora rasa percaya karo Delingo Benglene, yo percaya karo rahmate Gusti. Wonten riwayat biyen ada seorang wali sakit gigi, padahal yo ahli tirakat, ahli riyadhah. Tirakate gentur tapane, mangan longan turu longan, syariat yora ketinggalan. Ning jebule diparing ujian sakit gigi piyambake niku njur mangkat teng kebon teng Tegalan teng alas. Nyebrak godhong sak godhong-godhonge.
dipun sebrak dipetik, njur dipun kunyah, lebar dikunyah niku dipun gumpel-gumpelaken kali ngucap, ya Allah, lantaran godhong niki ingkang kula kunyah, muga-muga rahmate panjenengan lumantar godhong niki ndadosaken marine kula. Njur niku disumpelaken teng gigine sing sakit amargi bolong, ternyata rahmate Gusti Allah lantaran godhong niku wau sakit gigine wali menika njur langsung sembuh mantun. Bareng setahun boten kumat malih, tapi bareng setahun setengah niku gigine kambuh sakit meneh. Akhirnya niki wali karena kemutan dengan adate piyambake, langsunglah tindak teng Tegalan, mundut godhong niku wau malih sing kembar, njur dikunyah digumpel-gumpelaken, langsung dipun dekekaken teng gigi sing bolong niku wau karo ngucap, biyen pernahe. Mriki wonten basa pernahe napa mboten? Pernahe ki apa ya? Dalem-dalem sami pernahe. Waline niki ngucap, biyen pernahe pas aku sakit gigi ki aku ngunyah godhong iki tak sumpelke dadi mari, iki tak lakoni meneh ki wong resepe padha, bareng dikunyah disumpelaken malih teng gigi nganti 2 minggu ra mari-mari. Padahal obate padha, cara ngunyahe nggih sami. Kok kenapa mboten mantun? Amargi pas ngucap pertama, ya Allah, muga-muga lantaran godhong niki ndadosaken gigine kula mantun. Tapi yang kedua sudah punya kepercayaan bahwa godhong niku wau sing maringi mantun, malah mboten diparingi mantun. Pramila delinga bengle ingkang cemantel tenggene bajune ibu hamil, bayi ingkang nembe babar, sampai ibu yang baru melahirkan, bukan delinga benglene sing maringi kekuatan nolak bala, tapi mergo rahmate Gusti Allah lantaran delinga benglene ku wau. Ngaten nggih Bu nggih? Kinten-kinten paham napa mboten niku? Sing mahamaken ya Gusti, kula mung kewajibane nyampekaken ingkang hak kali panjenengan. Pramila niki warga masyarakat Kapanewon Delinga niki alhamdulillah kaparingan informasi dari panitia bahwa Kelurahan Muntuk khususipun Dukuh Banjarharjo 1 menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sekitar 2,5 tahun kawit tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Meteng babaran sampai meteng meneh. Ya pantes niku nganti sundulen Mbak Mutik Nida. Menunggune 2,5 tahun niki kula nembe dugi mriki. Dan kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi. Lah niki bahasa Banjarharjo niki merewangi. Dalam rangka ikut merewangi pembangunan Masjid Al Amin di RT 01 Dukuh Banjarharjo 1. Oh berarti niku masjidipun. Siap, dalam rangka ikut merewangi rehab pembangunan Masjid Al Amin RT 1 Dukuh Banjarharjo 1, duit infak sedekah jariyahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Iya Allah, seratane kados niku. Jenengan mon sing mboten percaya, Bu, kinten-kinten diajak sedekah ikhlas napa mboten? Saestu menawi ikhlas monggo kotak infak mangke lek mider niku mastatoktum sesuai kemampuane jamaah. Sing kirane sugih lek sedekah ya umume wong sugih. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah nggo masjid kok 2.000, kan isin karo wudele. Wis 2.000 disolasi meneh. Ya duit tetep duit munine tapi mastatoktum sesuai kemampuan. Niki panitia pun siap kotak infakin apa dereng? Sampun. Pak Dukuh, kotak infaknya naik dulu 1 teng panggung mriki. Akan saya mulai dari Mumpuni. Kenapa kok Mumpuni kudu melu sedekah? Niki supaya ora diarani jarkoni.
Soalnya nek mangke wis perintah sedekah kok ora melu sedekah kan tersiar kabar jari mumpuni Ustadzah Jarkoni iso ngajar iso nglakoni. Repot meneh niki. Monggo naik dulu satu teng panggung. Erlita kali Mbak Mutik Nida ra usah sedekah. Aku yo ngerti wong niki malah mung-mungan lek nampi saweran nek diparingaken malah justru tapi Mbak Mutik Nida pun siap sedekah barang. Matur nuwun. Bos travel kalau ya travelnya namine nopo Tanur oh kados kula nggih nate kepanggih teng daerah Purworejo saking Tanur niku seluruh Indonesia niku leres wonten sing bagi-bagi tiket umroh gratis satu kangge jamaah teng Purworejo saking Tanur juga alhamdulillah sudah dimulai dari saya niku sebelah Mbak Orkes niku asistene kula. Walaupun asistennya nyong sing nyemplungaken duit tapi kan duitnya nyong tak paringi pirsa dhisik mbok salah paham jenengan malah niki pun dimulai saking nginggil rumiyin saking Mbak Mutik Nida Nyu Erlita barang ya Allah Pak Lurah melu ngrogo sakatrok Pak Lurah oh sarungan ora katokan wis ora apa-apa Pak Lurah sak rogo-rogo ibu-ibu barang persiapan rogo dompet sing mboten ngasta dompet utang dhisik karo sebelahe sesuk gampil sarutangi nyun agungi pangapunten sesuai dengan konsep Kanjeng Nabi ya Mas Tatoktum sesuai kemampuane panjenengan panitia nggih kanthi ikhlas mboten usah mawi meksa sing penting ikhlas ngaten nggih monggo kotak infak muter sinambi maca sholawat niki kotak infak bukan untuk mengganti dana pengajian tapi badhe merehab renovasi Masjid Al Amin wonten RT Setunggal Dukuh Banjarharjo 1 dipun iringi sholawat shollu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap keliling, sodakohnya tetap berjalan. Niki kangge efisien wekdal, saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun infak dinten menika saestu mboten badhe nggih nambahi amplope mumpuni, mboten badhe nggih gantos pengawasan dinten menika, tapi mutlak kangge renovasi masjid kita Al Amin. Selama Masjid Al Amin kagem wudu, kangge salat berjamaah, kangge ngaji, berarti sedekah panjenengan dalu menika mili ngalir terus tekan swarga. Allahumma amargi in ahsantum li anfusikum wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma sing penting dipun suwun kanthi ikhlas we. Mula ikhlas niku dibagi 3 anu niki ngajine sampai jam 3 subuh kan ya mung takon tok aku shollu ala Nabi Muhammad. Ikhlas niku dibagi 3 dibagi pinten Bu? Dibagi 3 sepindah diwastani ikhlasul awam. Saya ulang ikhlasul awam ikhlas tapi mergo kepeksa tetep ono ganjarane tapi niku statusnya ikhlasul awam ikhlas amargi terpaksa. Contoh mangke niki kula ngucap mosok aku perintah sedekah kok ora sedekah aku dikira jarkoni iso ngajar ora iso nglakoni ki ikhlas kula lek maringi tapi statusnya ngawam ikhlas mergo kepaksa. Contoh malih aku kapolsek kok baloke 3 ora sedekah wong gajiku ya sawulan ki 7 yuta senajan wis kepotong cicilan karo tagihan wong ning kene tamu undangan ora sedekah ya kebangetan. Nek sampai kagungan prinsip ngaten Pak Kapolsek ikhlasnya tetep kaparingan ganjaran ning titelnya niku masih ikhlasul awam ikhlas tapi mergo kepeksa yo sae tetep ono ganjarane tapi minimal dados kula jenengan masyarakat yo ikhlas tingkat nomor kaping kalih diwastani ikhlasul khos. Saya ulang ikhlasul khos ikhlasnya orang yang istimewa di dalam bersodakoh dia punya prinsip ya Allah lantaran sodakoh niki mugi-mugi kula sak keluargi ahli ibadah lantaran sodakoh niki keluargine kula adem ayem tentrem anake kula soleh solehah cita-citane kabeh diijabah
Lantaran sedekah niki mugi-mugi kula langkung caket kali panjenengan. Niki nek tiyang kok kagungan prinsip model ngaten. Sedekah mergo ngarep-arep swarga niki diwastani yang namanya ikhlasul khos. Ikhlase wong istimewa. Kelase kula jenengan kompun tingkat nomor kaping kali niki pun top-topan. Wis paling mantep, wis sak getol-getole niku. Tapi nek ikhlas tingkat paling tinggi, status paling bergengsi niku ikhlas sing nomor kaping 3. Diwastani ikhlasul khawasil khos. Saya ulang, khawasil khos niku istimewane sendure istimewa. Namanya istimiwir. Koi cikiwir. Cenambah-nambahi melu urunan ora ikut campur. Panitia, ya Allah, derek urunan barang. Ya Allah, berarti niki kula judulnya Kiai Urunan. Masa ketenan lek guyu ngece meneh alhamdulillah pun mboten Jawa niki. Mpun terang, Bu. Enggak, aku kan mau ngomong. Aku iso ngedekutan. Jenengan mau sing ora percaya. Muga-muga ya Jawa niki Jawa sing beto manfaat. Senajan jenengan kecipratan banyudan bajune teles insyaallah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Kondur malah justru badane sehat walafiat. Amin Allahumma. Soale kula nggih sumerep piyambak jenengan kali tau kejawan sampai bedake luntur, celake blobor. Senajan ngaten sing penting ikhlasul khasil khos, istimewa sendure istimewa, namanya istimiwir. Lah niku nek kelasnya kula, kelasnya jenengan kados dereng saged. Soalnya nek istimiwir, istimewa sak ndure istimewa niku ikhlase piyayi alim salafus soleh, ikhlase para waline Gusti Allah. Pripun lek ikhlas ya Allah? Ya pantes to nek aku sedekah. Wong aku urip mergo jenengan. Kula nyambut gawe entuk rejeki ya duit-duwite jenengan. Ya pantes nek kula niki kedahe sedekah. Malah kula lek sedekah kedahe kathah wong kula niki diparingi nikmat sak kata-kate nikmat. Lah kula lek sedekah mboten ngarep-arep swargane jenengan. Kula mung ngarep-arep ridhone jenengan. Kula sedekah mugi-mugi jenengan legawa ya Allah. Niki kula sedekah mergo ngarep-arep ridhone panjenengan. Niki ikhlas sing pun kelas paling tinggi. Kula mawon kaya kayane nek nglampahi niku dereng saged. Nyatane bali ngaji sing arep-arep amplop. Niki ikhlase ikhlas ngawam kula niki. Nek ikhlasul khawasil khas niki ikhlas istimewa sak ndure istimewa. Mula kelas-kelasan niki ikhlase kula jenengan ken ngatos-atos. Soale ternyata sing tes sing arep-arep swarga, sing tes sing arep-arep ganjaran niki digendingkani kalian Gusti Allah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule 7, bareng wis tukul 7 setiap tangkai cabangnya 100 ping 7 sama dengan 700. Nah nek tesi mikiri ganjaran niki nembe ikhlasul khos istimewa niki pun tesi ngarep-arep ganjaran niki kelas nomor kalih. Tapi ternyata tes wonten tambahane ngendikane Gusti Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah akan nambah jumlah pahala kagem piyayi-piyayi ingkang remen membelanjakan hartanya teng dalan sing diridhoni Gusti Allah. Berarti sing nomor kaping 3 niki tingkat khawasil khos istimiwir niki wis ora ngarep-arep ganjaran ning Gusti Allah ngangkat derajate mergo mung golek ridhone Gusti. Mula kembali malih wau ngendikane Imam Al-Ghazali ikhlas niku ternyata wahalakal ulama lan kabeh piyayi alim bakale musnah kulluhum sirna ilal amilin kecuali sing padha ngamalaken ngilmune. Halo jebule derajate piyayi ingkang alim kagungan ilmu kulluhum bakale musnah
ilal amilin kecuali sing ngamalaken ngilmune. Sinten piyayi ingkang amilin ngamalaken ngilmune? KTP-ne Islam, salate ra ketinggalan. Amilin berarti ngamalaken ngilmune. Salat 5 waktune ra ketinggalan, teng masyarakat kelakuane sae. Amilin ngamalaken ngilmune. Salate ora ketinggalan, sholawate yo lancar. Lesane teng masyarakat ora pernah ngolo-olo tiang sanes. Amilin ngamalaken ngilmune niku jenenge. Soale kadang ngonten yo kagungan ngilmu. Ahli zikir tapi lesane tesi gelem nyinyir. Wonten tiyang mriki kados niku. Luwih-luwih wis ora zikir, ora gelem maca Quran, salat babar plotas, ya pelit medhit kucire jelantir kaya pilku Danil. Ya senengi ngrasani tanggane. Wonten tiyang mriki kados niku. Kathah. Mangkat wonge. Mangkat. Ya Allah, kerudunge warna napa? Kuning. Kerudunge kuning. Klambine warna napa? Putih. Kok pernah weruh aku ya? Nembe ana iki. Pengajian bunyaine didadekke tumbal ki nembe ana. Yakin wong muntuk tok modele niki. Mas sampai kula mawon nggih diarani karo jenengan sanes tiang Delingo, sanes tiang Temanggung, sanes wong Cilacap kono ngisolangi tadoh. Soale ngapunten ingkang kathah, tiang amilin niku sakniki wis jarang. Mula pengajian hari ini meningkatkan ukhuwah Islamiyah niki kangge menciptakan insan kamil. Kamil niku ramung beramal, mboten namung berilmu tapi ya di ngamalke ngilmune. Lah sakniki maaf. Wong kepingin duwe anak soleh-solehah, wong tuane ora dadi insan kamil. Kepingin duwe anak sae, wong tuane ora iso maringi contoh sae. Lho pingine duwe anak soleh-solehah kok bapake ndamel status teng WhatsApp, bojomu semangatku. Sing lanang gawe story ngaten, sing wedok ya padha bae. Ya Allah, saniki wong wedok napa men digawe status. Mangkat kondangan gawe status, arisan gawe status, ora uli arisan gawe status. Kondangan wedange teh pahit digawe status, ana masalah karo mara sepuh digawe status, nyindir tanggane ya digawe status. Sampai-sampai wong wedok jaman seniki wetenge nembe mules. Gawe status lagi mules guys, panggilan alam. Nah, sing guyu kulino. Yo HP ning jenengan. Lho kepingin duwe anak soleh-solehah kok wong tuane ora maringi contoh. Kepingin duwe anak sing sae kok wong tuane ora maringi contoh sing sae. Lho jarene anak cerminan orang tua. Berarti kan buah jatuh enggak jauh dari pohonnya. Nek mirip plek ketiplek namanya buah jatuh sepohon-pohonnya. Yo wajar namanya anak yo niru wong tuane. Katanya bapake kalong anake kampret. Nek bapake nyolong anake nyopet. Niku pun hukum sosial begitu niku. Wong jenenge anak niku jare cerminane tiyang sepuh. Mula maaf menungso niki yo apa tandurane. Makanya niki kula pun nyebutaken ngendikane Gusti Allah, in ahsantum li anfusikum, nandur sae ya panene. Aku direwangi. Ulang. Semangat banget. In ahsantum li anfusikum, nandur apik ya panene. Sing nandur ala aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik mun kadang-kadang panene ora patoso sae. Nggih mboten? Nandur pari wis diparingi pupuk, dilemoni, dirabuk, dileni banyu, disemprot, mau nesi digrumut wer. Ngangon aku ngucap jenengan reng. Kan nganti jam 3 subuh. Ulang. Sing nandur apik mon kadang-kadang isi digrumut wer, dipangantik, diserang man. Manis orang guyu meneh. Iki lagi cerita manuk sing ana matane.
Nang arep dhewe salah paham. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing nandur sae mon kadang-kadang panene mboten patoso sae lho kok malah sing nandur ala kepengin panen sing sae. Niku namanya konyol. Napa, Bu? Konyol, ki hati-hati ngucap konyol. Saniki adanya media-media sosial, model-model dokumenter kados niki napa meling jenengan jangankan punya handycam, punya alat rekam khusus, jenengan sakniki nyoting kula, kok kula ngomongnya kasar, diunggah teng media sosial gampang viral zaman saniki. Leres nggih. Nggih niki wau wis ora usah mikiri bakul es lagi udan ngene iki. Bakul es yo bakul es, bakul dolanan yo bak subhanallah. Ngaget aku ya Allah. Ngeprank gitu kan sound system. Ya gara-gara ya bakul sound system, ya bakul sound system. Bakul apa malih? Bakul jajan, bakul bakul cangkem. Ki nembe ana ngarani tukang ceramah jare bakul cangkem. Ujar kula sing paling kasar ki wong Cilacap. Jebule delingo mriki yo kasar. Ngarani bunyai jare bakul cangkem. Saniki bakul es saingan karo bakul cangkem. Ki aja diunggah ning anu status dikirane mumpuni nyangkem-nyangkemke kiai padahal aku mung niroke jenengan. Aku tiru jenengan ya aja marah-marahi sallallahu ala Nabi Muhammad. Saniki apa bae gampang viral. Pramila teng jaman sing ra karu-karuan iki sakjane jamane ya biasa-biasa mawon sakjane. Mu menungsane do kebablasan. Nggih to? Leres Pak Kumis? Subhanallah sing kumis sing jlabet ya tambang dadung sapi. Oh, dalam tak undang. Oh, jenengan badhe nimbali kula. Insyaallah Pak Kumis Jelantir. Niki nek jenengan nembe gadah kagungan niat kepengin nanggap kula niku paling nggih sekitar 2017 utawi 2018. Panitia mau nimbali dalem nunggune 2 tahun setengah Pak Kumis Jelantir. Nggih, soalnya jadwale kula pancen pun penuh alhamdulillah nggih beginilah resikone dadi wong ayu. Maaf ya Mbak Mutik Nida dan New Erlita yang jenengan ayu-ayu tapi kalah populere karo aku. Guyonan iki nggih, matur nuwun Pak Kumis, panci fene kula sakjane ngeten, saya umurnya baru 19 tahun. Ya. Plus 10 ngono, 29 tahun. Kula mulai ceramah niku kawit umur 8 tahun kelas 3 SD kula pun mulai ceramah. Sakjane targete kula niku kepingine ya saya digandrungi kali yang seumurannya saya ngaten niku atau sak adi umurane kula ngaten niku. Lare-lare milenial lah. Jebule ternyata malah fene kula niku kaki-kaki. Nini sepuh-sepuh lansia model Pak Kumis Jelabet niku wau. Dan ternyata kathah sangat sing kepingin nimbali kula niku ternyata rata-rata dari kebanyakan masyarakat niku nek niki kan modele masyarakat musyawarah kathah tapi nek pribadi niku rata-rata pun sepuh-sepuh niku wau mbah-mbah. Tapi kula nggih bersyukur berarti tandane kula diremeni kali mbah-mbah berkaih dongane tiyang sepuh niku insyaallah mandi ya mujarab mergo wis sepuh berarti pernah nom. Lah sing nom kan durung pernah sepuh. Pramila ya senajan ngaten matur nuwun sangat Pak Kumis nembe badhe kepikiran kepingin nanggap kula. Oh, Pak Adam Suseno ya Allah. Anu garwane Inul Daratista. Subhanallah nek Inul ngebor jenengan ngecor niku, Pak. Karo kumis sing ngecor kan ngubengi ngete, Pak. Matur nuwun. Niki sampai jam 3 subuh ngurusi kumis jelabet ya ora mandek-mandek. Disoting jenengan disoting jenengan.
Mas kowe iki syuting action dhisik. Nggih. Nggih diasari niku kumuse. Jare wis biasa gayane. Nah. Niku jarene ngakune Adam Suseno garwane garwane Nul Daratista. Ini ngebor jenengan ngecor wis pokoke bagi-bagi tugas. Nggih mugi-mugi jangan kanthi sehat Pak, Bapak Ibu sedaya nggih wilujeng ngersane saged ngaos-ngaos teng kene majelis ingkang lintu. Amin Allahumma. Lanjut. Terus sampai jam 3 subuh. Estu niku. Ternyata anak niku cerminannya orang tua. Pramila kalau disebut duren-duren roti-roti biyen yo biyen saiki yo saiki dari kalimat pepatah unen-unen kados niki ndak setiap yang dulu niku buruk. Cek 111 juta. Niki kaya kayane niki sound system nebet tau mbrebet-mbrebet sampai sound systemnya sak lampu-lampune niki. Oh sound systemnya anu kagungane Pak Kadus. Oh pantesan niku anu ora bayaran niku. Gratisan niki kerja bakti judule ya pantes mawon ngisi rezekine sing barokah kabeh nggih Bu nggih. Sing ikhlas niki dalem pangkat mriki wau bojone kula dinten niki nggih nderek cuma suamine kula rencang kagunge kula matur ngeten. Dik mangke ya ngajine tetep sing dangu senajan minggahe rada kewengen. Jatah jadwale kula minggah jam 09.00 wau. Kula dugi mriki gasik. Tapi ternyata panitia telepon Mbak ingkang alon-alon mawon wong niki jamaah nggih terkendala Jawa sing akhire antuke rawuh niki sak nunggune radi terang tingkas ngaten. Oh nggih akhire kula alon-alon pelan-pelan ternyata panci nembe dipun wiwiti kula dugi mriki pramila rencang kagunge kula ngucap ya tetep sing semangat najan Jawa wong jenengan mawon teng mriki ninggalaken daleme ninggalaken TV-ne ninggalaken HP-ne ninggalaken acarane ninggalaken kasure ninggalaken bantal gulinge ninggalaken anune anu niku ya werna-werna ora diucap kabeh sak omah ora rampung-rampung tekan subuh niki ikhlas rawuh teng mriki do nderek pengaosan alhamdulillah. Pramila niki panitia alhamdulillah pun jam pinten niki? 11:30 guys. Insya Allah pun cekap niki nggih. Dereng cekap. Oh dados niki udan kados niki nggih lanjut mawon. Senajan bajune dereng garing nggih tetap lanjut. Nggih niki sesuai dengan lagu sing lagi viral. Udan terus tak angkati, klambi teles tak lakoni,
penting aku karo kowe bisa ngaji. Ngono to lagune. Nggih ketimbang sing lagu asline kan malah bahaya niku, Bu. Ya ora apa-apa ning niki kula gantos nadane. Delo-delo selawatan mangke insyaallah direncangi kali Mbak Mutik Nida kalian New Erlita saking Semarang. Niki tak rampungi mau lek ngaos dilanjutaken bilih kula panjenengan sedaya jaman sakniki diwastani kok duren-duren roti-roti mbiyen ya mbiyen saiki ya saiki. Ora kabeh jaman biyen niku suram. Ora kabeh jaman dulu niku awon. Nyatane tahun 80 biyen Nasi Daria dengan lagunya berkibar jilbabmu di sepanjang jalan kulihat kamu. Iya, dadi vokalis kabeh niki judule. Biyen lagune berkibar jilbabmu pantes soalnya napa lek jilbaban pancen berkibar. Lah hari ini jilbab ora berkibar wong dicancang tenggulu. Ora apa-apa nek nyuerlita niki pancen konsepe kados niku. Jenengan ya ora usah mawi ndelok dadane dhewe-dhewe aku ora ngrasani jenengan. Lagune zaman 80 niku kok Nasi Daria, padahal wong wedok zaman 80 niku dereng sami ngangge jilbab. Wong kerudungan niku tesi longkot zaman 80. Nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Mula lagune jilbab putih lambang lembut hati penuh kasih teguh pendi. Citrane wong nganggo jilbab senajan 80 ora rata-rata nganggo jilbab menciptakan wong wedok nganggo jilbab niku wong sing lemah lembut welas asih ning teguh imane. Padahal wong tahun 80 dereng sami ngangge jilbab. Lah hari ini alhamdulillah kabeh tiyang esti do jilbaban. Nggih Bu nggih. Kabeh acara wong wedok nganggo jilbab, pegawai puskesmas nganggo jilbab, pegawai PKK nganggo jilbab, ibu-ibu lansia nganggo jilbab, mangkat senam nggih nganggo jilbab, kondangan nggih ngagem jilbab, sampai bapak-bapak kuli bangunan yo ngagem. Saking ramene sakniki Pak wong wedok nganggo jilbab, bapak-bapak ora ketinggalan. Sampai lagi derep mawon wong lanang nganggo jilbab sakniki. Saking ramene wong wedok nganggo jilbab alhamdulillah. Tapi senajan rame nganggo jilbab, kenapa hari ini kok marwaeh wong wedok nganggo jilbab niku mboten nonton. Ruhnya wong nganggo jilbab niku nun sewu ora seistimewa tahun 80 biyen. Karena maaf, walaupun rata-rata do sami nutup aurat, ning ada beberapa oknum yang gak bertanggung jawab. Wong wedok niku sing live teng TikTok kadang-kadang mustaka sirahe dikerudungi tapi dadane pating penjoto. Mau ditawak-tawakno nyoh. Kan iki sing akhire menjadikan citra wong wedok zaman seniki nganggo jilbab niku luntur. Pramila nek diwastani duren-duren roti-roti mbiyen yo mbiyen saiki yo saiki. Berarti dari cerita sing mangke niki kula sampaiaken, enggak setiap zaman dulu niku suram. Enggak setiap zaman dulu niku awon. Bukti nyata malih didik anak. Biyen didik anak niku mung nganggo basa isyarah, anak dipendeli niku wis wedi zaman biyen. Nggih Bu nggih. Lah hari ini bocah kok dipendeli malah balik meleroki. Di kamera niku ndi? Lah nek melerok ini kok mbusungke dodok kok nantang gelut niku. Tak pikir-pikir pancen didik anak menungso niku angel. Padahal laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, kita lahir niki sak sae-saene keadaan. Tapi barang setelah saya melakukan survive, melakukan penelitian dan bahkan saya meniteni plus menengeri, masih gampang didik anak kewan. Bukti nyoto, ibu ayam ngajari utuk
Pirsa uthuk mboten? Uthuk niku anak ayam. Cara piyai mriki anak ayam diwastani kuthuk. Oh, Cilacap Banyumas nyebute uthuk. Mriki berarti kaya Temanggung nggih mara sepuhe kula kuthuk. Ya wong Jawa jelang jawane. Anak sapi namanya bed. Anak kebo namanya gud. Anak wedhus jenenge anak cecak namanya sawi. Sawiyah kok Sartina. Sartina tanggane jenengan. Anak cecak namanya sawi. Anak doro namanya piye kok peyek piye. Anak doro namanya anak entok namanya anak ayam namanya ternyata ibu ayam ngajari kuthuk koreh. Tahu koreh enggak? Koreh niku ayam golek pangan. Cara delinga mriki ayam golek pangan diwastani napa? Dalam ceker-ceker. Sik. Ki Yogyakarta ki planet sebelah pundi niki? Tak tanglet. Sikil ayam namanya. Ayam golek pangan namanya. Wis bengi dadak mikir. Sikil ayam ceker, ayam golek pangan ceker-ceker. Oh. Nek cara Cilacap ayam golek pangan diwastani koreh. Mula nek jaman biyen pas kula alit, Nduk, aja mangan berutu. Nek man berutu kok mancla-mencle silik pitik. Dadi bocah ki mangan ceker ben sesuk gedhe pinter koreh. Koreh niku artine golek. Kawit cilik wis koreh ngilmu, kawit cilik wis koreh pengalaman, sesuk gedhe ora usah koreh duit. Duit sing ngintili wong sing kawit alit biasa koreh ngilmu karo koreh pengalaman. Nek cara Cilacap koreh mriki ceker-ceker. Ceker-ceker. Nyeker. Nek nyeker ki wong ora nganggo sepatu jenenge nyeker. Ceker-ceker. Ya sakula tak manut karo wong Banjarharjo, Banjarharjo sing bayari aku. Ibu ayam ngajari kuthuk ceker-ceker. Kuthuk diajari ceker-ceker sepisan ngesuk kuthuk pinter ceker-ceker dhewe. Nggih mboten? Dara ngajari piyik mabur, piyik diajari sepisan sesuk mabur dhewe. Nggih mboten? Entrok ngajari meri berenang diajari sepisan sesuk meri berenang dhewe. Nggih mboten? Tapi kenapa anak menungso dididik wangil pisan? Soale anak menungso niku almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Anak niku jeble digambaraken perhiasan. Pantes perhiasan kan njogone susah, ngrumate angel, padha karo anak menungso dididik angel mergo anak niku digambaraken perhiasan. Didik anak angel luar biasa. Padahal mbiyen ketika seorang bapak nyentak anake nganggo basa sing nadane rada keras nggih mendisiplinkan anak. Aja ngono kuwi, bocah manut. Tapi hari ini ketika ana wong tua ngangge nada rada keras, aja ngono kuwi, bocah jahat. Ayah jahat. Ayah udah kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Mentalnya lari zaman saniki ngoten, Bu. Padahal mbiyen didik anak niku gampil, diomongi sekolah sing pinter, ngaji sing bener. Ki bapak mulai dino-dino dadi petani. Sira kanggo sikil-sikil kanggo srememe geger adus keringet banting tulang setengah mati nggo ngrumati kowe. Nek bocah jaman mbiyen langsung manut, yo ya wong tuaku rekoso aku sekolah sing pinter. Hari ini adalah seorang bapak ngucap sampean ngaji sing pinter, sekolah sing bener, bapak mulai nyambut gawe srekoso. Mula nek sekolahe pinter, ngajine bener, bapak semangat lek kerja. Mula aja seneng bantah diomongi sing manut ki bapak mulai biayani kowe. Nungsang jempale tak lakoni. Anake jawab, "Ih, itu kan udah kewajiban orang tua, Ayah." Ngono jawabe anak, jajal. Wong tua jaman saniki bingung lek ndidik anak niku ngangge konsep nopo. Wong tuane ning omah bingung, gurune langkung-langkung bingung sakniki. Nek mbiyen bocah kok nyalai aturan, kukune dawa sithik contone seblok tuding. Kok tekan dalem niku njur laporan karo wong tuane. Wong tuane malah nambahi pantes kok diseblok wong kowe nakal nyalai aturan.
Malah wong tuwa niku ndukung gurune. Soale napa wong tuwa mbiyen niku maringi pirsa karo putra-putrine. Bilih lek nyekolahke ana pasrahan, wong tuane ana akad masrahke anake teng gurune malah karo nggawa gula kopi teh. Pak guru niki yogane kula, monggo digula wentah. Nek anake kula nyalahi aturan, selentik kupinge kula ikhlas, tabok bokonge kula ridho. Karena nek anake kula teng sekolah mampu ngormati gurune, berarti kula sukses lek ndidik anake kula. Niku wong tua mbiyen. Lah sakniki kok ternyata ana bocah ning sekolah nakal nyalahi aturan, selentik kupinge ning gurune tekan ngomah laporan karo wong tuane, ngesuk pagine wong tuane laporan gurune ning jero krangkeng. Zaman sakniki niku modele. Soale napa ora ana pasrahan, ora ana ikhlas ndidik anak. Soale wong tua zaman sakniki mungugemi anake sekolah ben pinter. Nek anake bodoh sing disalahke gurune. Tapi nek anake pinter wong tuane dengan bangga ngucap, sapa dhisik wong tua. Mula dengan pengajian hari ini kita belajar ikhlas kudanan, ikhlas modal kathah dalu menika muga didik anak yo ikhlas. Mari dadi insan kamil ngamalaken ngilmune. Ning jebule lanjutane Imam Al-Ghazali wa halakal amiluna lan piyai-piyai ingkang ngamalaken ilmune kulluhum ya bakal musnah ilal mukhlisin kecuali tiang-tiang ingkang ikhlas. Ternyata ikhlas niki ngamal sing paling tinggi derajate, tesi ditambahi malih wa mukhlisuna lan tiang-tiang ingkang ikhlas ala hadrin adim, tesih dalam pantauane Gusti Allah. Lek ikhlas niki nembe ngawam napa pun khos napa khawasil khos istimewa sak ndure istimewa. Alhamdulillah niki pun jam 12 kirang seperempat, insyaallah pun cekap nggih Bu nggih. Dereng nek sholawatan monggo lanjut kali Mbak Mutik Nida sesarengan New Erlita saking Semarang niki karena jatah kula untuk ngaos 1,5 jam alias karo tengah jam, biasanya nggih 2 jam, tapi kan ini karena memang wau pun nilai radi kendalon radi kewengen dados niki memang jatahe dalem namung sak monten kemawon pamila ngenjing panjenengan sedaya anggen pengaosan saestu-estu niki adalah kangge syiar Islam, boten nonton rasa keterpaksaan. Saestu kali panitia dipun suwuni ikhlase, panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, Allah ngersake rizki dalu menika luar biasa turah-turah. Alhamdulillah. Maka mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Panitia saking keluarga besar Banjarharjo 1 dipun paringi ahli ibadah, keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi saged istiqomah pungkasan yuswa kanthi saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kasrat sengkar kondurumin awit samake doa pun imami kalian Bapak Kiai sumangga. Saking kala yang pertama Pak Kapolsek matur nuwun telah kersa membersamai kami warga masyarakat Muntuk. Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan kami warga Pedukuhan Banjarharjo 1. Panitia sedaya matur nuwun sangat kontribusi sedekah panjenengan dilu menika kangge nolak bala narik rezeki ingkang beto manfaat ingkang beto barokah. Allahumma. Oke, para Rama Kyai, para sesepuh matur nuwun sangat kersa amberkahi kanthi rawuh wonten pangaosan dinten menika Nyo Erlita, Mbak Mutik Lida lan sedaya warga masyarakat sak bibare doa mangke mugi-mugi njan kondur kanthi rahayu lajeng widodо lir ing kali saking sambi kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Saya kembalikan kepada pranata adicara sedaya pacagi pangapunten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning pante sadran panen cengkeh senajan udan insyaallah rejekine akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima uhliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Musta'in ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Haji Maiman ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Arifan ugi dumateng Bapak Ki Sutikno ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Bantul. Wabil akhos dumateng Bapak Bupati atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula mulyakaken. Salam takdim kami warga masyarakat wonten Dukuh Banjarharjo 1 Kalurahan Muntuk kagem Bapak Bupati lan sedaya Forkompinda Kabupaten Bantul. Wabil akhos dumateng forum komunikasi Kapanewon Delingo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Panewu Bapak Marji Hidayat SIP ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek Kapanewon Delingo Bapak Ndan Ramil saking Koramil Kapanewon Delingo beserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Kalurahan Muntuk. Wabil akhos dumateng Bapak Marsudi selaku Bapak Lurah Kelurahan Muntuk saha Ketua Tim Penggerak PKK ugi sak punggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak Dukuh wonten ing tlatah Muntuk ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Tohari dan seluruh keluarga besar panitia Dukuh Banjarharjo 1. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitia Dukuh Banjarharjo 1 yang luar biasa semangat dan kontribusinya. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia, keluarga besar, warga masyarakat Dukuh Banjarharjo 1 tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Muntuk ugi keluarga besar pimpinan Muhammadiyah Ranting Muntuk. Wabil akhos dumateng Muslimat Fatayat ugi Muhammadiyah Pemuda Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing Kelurahan Muntuk ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Jamiah Sholawat Qasidah New Erlita saking Semarang ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula banggaaken. Mugi-mugi tambah sholawat, tambah mahabbah ugi tambah syafaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang duduk lemprakan mantolan payungan rakeduman panggonan udan-udanan senajan rakeduman senek jajan mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyipil tera pekelet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh.
rawe rantas malang putung mangke pengajiane tuntas pak panewu njaluk diambung. Lan sedaya warga masyarakat khususipun keluarga besar Agnia dermawan donatur, mudah-mudahan sedaya para donatur kaparingan sehat panjang umur, diparingi ahli ibadah, didatosaken mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing lenggah gliasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, paringi sehat walafiah, diparingi ghirah semangat ibadah, amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, Bapak Haji Bu Hajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah panci sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa baro. Aku direwangi jawab kah ngono to Bu, ngucap kah tok ya pelit, ulang dijawabe yo baleni ulang ono. Wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah ngendikaaken panci Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa baro. Ngono kan mantep, senajan udan dados ram lempem Bu. Soale makin niki pas kula dugi persis tenggene ngajeng gledhegane kula niku wonten bapak-bapak ngucap ngeten. Banjarharjo siji nanggap mumpuni malah udan. Ketara ki ketua panitiane lali orang nguncalke sempak nyang payon. Padahal udan ora nono urusane karo sempake paniti. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Pramila senajan Jawa dinten menika sing kenging cipratane banyu udan, sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Hujan hari ini kangge ngangkat dosa-dosane kula panjenengan. Amin Allahumma. Jawah-jawahan kados niki ikhlas. Duduk lempraan kados niki nggih ikhlas. Saestu nginum wedang, ngunjuk wedang diwadahi gelas, najan udan atine. Nah ngono dadi backing vokal, aja baking soda, kena banyu malah melar. Tuku peci karo tuku pulas, berkah ngaji awake lemu anake rolas. Diamini. Aku yo cita-citane anake rolas kok. Kon ngaji kabeh ning pesantren ben sesuk nek aku wis ora payu ceramah gari anak-anak sing padha neruske ngaji. Allahumma Shallu ala Nabi Muhammad. Niki nembe pemanasan Bu. Soale niki pas pun asrep nggih Jawa, bajune teles kebes. Dados niki pemanasan lek solawatan kersane semangat ngaose mangke insyaallah cekapan jam pinten mangke? Dalam jam 3. Jam 3 subuh. Subhanallah, berarti kula minggah jam 11 langkung seprapat mandhape jam 3 subuh, ngajine 6 jam setengah.
Ya Allah, ki jenenge Piai Muntuk niki Gragas niku jenenge. Yo ngaji kok 6 jam setengah. Wonten ta mriki Kiai ceramah 6 jam setengah? Wonten. Kiai sinten niku? Nyong. Mumpuni ceramah 6 jam setengah. Ya Allah, ki ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa tasambata manfaat maslahat barokah Allahumma. Berhubung niki Nyu Erlita ngiringi kula mangke sampai jam 3 subuh niki saya niki Mbak Mutik subhanallah ya Allah ki jenengan kok mboten kabar-kabar teng kula jebule oh dadak mergo udan niki jenengan kan dados pawangudan barang niki sekalian. Niki anu Nyu Erlita gandeng kali Mutik Nida juga. Oh nggih sampun niki sawerane dados setunggal soale. Nek beda-beda mangke amplope nggih beda juga kados niku Mbak Mutik. Saya sawer dulu. Nggih niki pemanasan. Sale mangke ngantos dumugi jam 3 subuh niki ya Allah. Nyu Erlita niki pun asring nderek pengaosan teng masyarakat nggih ngajak sholawatan ugi kula nggih asring sareng kali Nyu Erlita terakhir kali Mbak Mutik Nida niki teng Semarang alhamdulillah sak menika saged membersamai kula panjenengan sedaya nggih pengaosan nggih sholawatan mudah-mudahan kula panjenengan sedaya terhindar saking sedaya wabah ugi musibah justru jawah niki jawah ingkang beta manfaat amin Allahumma amin Allahumma. Onten pangandikan pilih man arafan nafsih arafa rabbih. Wong nek iso menilai karo kemampuan dirinya sendiri berarti iso maca apa sing dikersake kali ilahi rabbi. Apa maksude menungso niki hanya bisa menerima nikmat, mensyukuri dan mengolahnya. Ngen kula Temanggung malah jawah niku kawit subuh wae njing sampai kula wau ngaos teng Temanggung perbatasan Kendal nggih jawahe ageng dumugi kula mangkat buka poso teng Muntilan Magelang dugi sak menika jawahe niki merata ning kula telepon teng Cilacap boten jawah sing akhire njur kula mikir ternyata Gusti Allah ngendikaaken watil kal ayyamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah niku telah mempergilirkan kejayaan lan kelengserane menungso supaya napa menungso sinau ana masa jaya ana mangsa lengsere menungso. Cilacap terang Bantul mriki udan. Ada waktunya di atas, ada saatnya di bawah. Ono waktune seneng, nggih pasti dipun paringi ujian sedih. Niki watil kal ayyamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah niku gilir menungso masalah bab kejayaan lan kelengseran. Ternyata susah seneng, miskin, melarat, sugih niku gilir gumanti gantos ginantos. Pramila nek Cilacap terang kok mriki udan berarti malam hari ini panitia dan kita semua yang hadir teng mriki dibutuhkan yang namanya ikhlas. Saya ulang dalu niki dibutuhkan yang namanya amal ikhlas. Napa Bu? Ikhlas. Ikhlas niku ngamal sing paling berat, gampang diucap ning setan godho wong ikhlas niku ora kuat. Mula ganjarane wong ikhlas niku amat sangat banyak. Sampai-sampai ikhlas niku nek saged bentuk wujud, wujude ikhlas niku adalah emas. Ning emase emas murni. Halo, sukune pun melar napa dereng? Dereng, ya Allah. Lah rencana niki badhe sampai melar teng mriki. Lho yo ngajine cekapan jam 3 subuh.
minggah niki jam 11 langkung 1/4 kok ngersake sampai jam 3 subuh niku kawit buka poso sampai sahur meleh niki judule. Dados niki tak pindah mriki sik. Assalamualaikum. Dumegi ngen mriku tanduran tebu. Sawah. Tebu leres. Suket gajah. Odot. Nggih, soalé wonten rumput gajah nggih wonten odot niki paham wong kula padha karo sampean tukang ngarit kula. Dados paham per bab suketan dugimu wingking niku ngen kebon odot. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack mboten? Ora snack-snackan? Ora keduman snack? Mula melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Tapi ikhlas nggih. Ora snack-snackan ikhlas. Ikhlas niku digambaraken emas murni. Emas murni. Niku sing gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sing sekeong-keong, sing kalunge dawane tekan wudel. Selama jenengan tumbas perhiasan di toko emas, niku emase emas asli ning pun boten murni. Kula ulang, emas yang diperjualbelikan di toko perhiasan niku emas asli tapi pun boten murni. Soalnya pun kecampur perak, kecampur logam, kecampur kadmium, kecampur titanium, coro lare sekolah. Manggut-manggut kaya paham Yusartina. Lah ikhlas niku digambarakan emas tulen, emas murni. Emas memang warnanya kuning. Tapi tidak setiap yang kuning niku emas. Karena bisa jadi kuning-kuning niku tahu. Ning ngarep dhewe banter salah. Tak tanglet mriki teng Kecamatan Delingo, tahune niku warna kuning napa putih? Masya Allah. Dados teng Delingo mriki tahune warna putih. Pantesan. Kula mangke niki tanglet jawabane ndak sesuai harapan. Jebule tahune mriki warnane putih. Ora masalah. Sing penting ikhlas niku jebule digambaraken emas murni, emas tulen. Saking tingginya ganjarane tiang ikhlas, niku Imam Al-Ghazali ngendikaaken tenggene kitabe. Halakan nasu kulluhum illal ulama. Ternyata kabeh menungso urip ning alam dunya bakale musnah. Musnah niku sirna. Sirna niku cara Piyayi Muntruk diwastani napa sirna? Ilang. Leres niku Pak Lurah. Pak Lurah rawuh napa mboten niki Pak Lurah? Ingkang pundi piyantunipun? Subhanallah. Ingkang ngagem sarung abrit. Masya Allah. Ingkang kemejane batik abrit campur ireng. Wah niki hari ini konsepnya Pak Lurah niki warna tengu dan kami tetap niki. Mbak Mutik nida tanglet. Lah anggere tengune Pak Lurah sak monten gedene ya tengune kali kami tetepe gedene sak pinten ngaten niku tanglete Pak Lurah. Nun sewu Pak Lurah. Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Oh, nembe setunggal. Masya Allah. Pantesan kuru gering niku jebule dereng balik modal niku. Amargi nembe setunggal periode. Pantesan sampai gering model ngaten jebule dereng balik modal nih Pak Lurah.
Kanthi sabar nggih Pak Lurah, senajan iki dereng balik modal tapi kan bengkoke nggih wonten nggih Pak Lurah. Wonten, Masya Allah, mugi-mugi tetep gaji bengkoke nggih sing murah barokah. Amin Allahumma. Nun sewu Pak Lurah, badhe nyuwun piterang menawi cara piyayi muntuk mriki musnah utawi sirna niku artine napa cara piyayi mriki Pak Lurah? Ilang. Siapa Lurah pun sepakat bahasane kali jenengan musnah sirna niku ilang, aku direwangi Bu. Halakan nasu kulluhum illal ulama, ngendikane Imam Al-Ghazali kabeh menungsa urip ning alam dunya bakale ical karo kiai ora basa. Ulang yo ngono passworde wau. Ulang mergo udan kaya kayane niki ra semangat belas. Ternyata kabeh manungsa urip ning alam dunya bakale musnah ilang sirna illal ulama, kecuali piyayi-piyayi ingkang diwastani ulama. Siapa ulama? Piyayi ingkang alim. Siapa piyayi ingkang alim? Ingkang kagungan ilmu. Sinten ingkang kagungan ilmu tenggene kelurahan Muntuk? Contoh akhinal kiram Rama Kyai Musta'in. Rawuh Pak Yai Musta'in. Nggih teng wingking. Akhinal kiram Rama Kyai Maiman alim kagungan ilmu. Kiai Arifan alim mergo nggih kagungan ilmu. Pak Kiai Sutikno alim kagungan ilmu. Nggih ngapunten ingkang kagungan ilmu, ingkang kagungan status ampun do kegeeren. Tesi dilanjut ngendikane Imam Al-Ghazali wa halakal ulama, lan kabeh piyayi ingkang alim kulluhum ya bakale sirna musnah ilal amilin, kecuali orang-orang yang mengamalkan ilmunya. Jebule ngendikane Imam Al-Ghazali, zaman ganti zaman, dina ganti dina, minggu ganti minggu, wulan ganti wulan, tahun ganti tahun, jatah umur tambah, dina suda kontak urip ning alam dunya, menungsa rugi tuna kejaba wong-wong sing beriman lan ngamalaken ilmune. Yang alim saja bakale musnah. Halo miturut ngendikane Imam Al-Ghazali, yang alim bakale musnah. Berarti Kiai Musta'in musnah, Kiai Maiman musnah, aku direwangi. Ulang. Yang alim saja bakale musnah, berarti Kiai Musta'in, Kiai Maiman, Kiai Arifan, Kiai Sutikno mumpuni ora. Lho niku dudu pintere dhewe, mumpuni ora musnah. Lah kan aku santrine Kiai Musta'in. Dados menawi yang alim Kiai Musta'in saja musnah, mumpuni hancur. Lho sing alim mawon sampai musnah, apa malih sing ora alim? Sing kagungan ilmu mawon musnah, apa malih sing boten gadah ilmu? Ternyata yang alim musnah illal amilin, kecuali sing ngamalaken ilmune. Saderenge lanjut niki Pak operator sound system, boleh nyuwun bantuan niki Pak operator sound system, suara efeknya sakwatawis diicalaken rumiyin. Amargi niki tesi rintik grimis, tesi grimis niki nggih Bu. Tansi niki tanggal 24 Desember dipun paringi hujan awet banget kaya utangi tangga. Dados Jawahe niki dipun paringaken kalian sedaya warga masyarakat Jawa Tengah dan provinsi daerah istimewa Yogyakarta dipun paringi murah rizki. Nggih monggo kita nderek adabe Kanjeng Nabi Bu.
Kanjeng Nabi kagungan adab ketika dipun rawuh jawah ingkang kaping sepindah mboten pareng ngolo-olo udan, mboten pareng mengolok-olok hujan, mboten pareng menjelek-jelekan hujan kaya contoh mangkat ngaji rame-rame ngene iki karo Nyu Erlita ketemu Mutik Nida ana mumpuni barang udan. Ngene iki ora keduman senek. Parkir yo bayar. Doplak bensine yo ngupahi. Ngene iki jan ya Allah. Tekan kono yo ora keduman panggonan sekeco. Pancen udan ki dina iki diparingi karo panitiane lali kaya kayane iki. Panitiane ora poso, mati lampu meneh. Bukan hujannya yang salah, udan iki tetep rizki nikmat saking ngarsane Gusti. Manusia hanya wajib menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Dados nek jawah teko aja ngolo-olo udan. Karena teng satu riwayat dijelasaken udan adalah salah satu bentuk Gusti Allah maringi rahmat. Bahkan niki jelmaane malaikat nderek mandap tenggene masyarakat ingkang kaparingan rizki. Mula ketika hujan turun boten pareng ngolo-olo udan. Karena nek ngolo-olo udan sami mau ngolo-olo malaikat sing maringi rizki. Pramila nek dipun paringi jawah dianjurkan untuk berdoa. Salah satu doa ingkang paling gampil Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Gampil sangat dongane nggih Bu. Sareng-sareng Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Yang belakang jangan ketinggalan. Allahumma shayyiban nafi'an. Sebelah kiri aja keri. Allahumma shayyiban nafi'an. Takpane Ibu ganti semangat. Allahumma shayyiban nafi'an. Pak polisi aja keri. Allahumma shayyiban nafi'an. Padahal Pak polisi lagi ngerasani mumpuni aku ngerti. Sebelah kanan aja ketinggalan. Allahumma shayyiban nafi'an. Nyu Erlita sareng Mutinida. Allahumma shayyiban. Ngono wis disawer kameramen barang. Allahumma shayyiban nafi'an. Bisa tinggi kancane Mas. Allahumma shayyiban nafi'an. Gitu Kang sound system barangan. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya ya Allah dadosaken jawah menika jawah ingkang beto manfaat. Allahumma. Soale kula pitados piyambak namanya panitia. Persiapan niki sudah semaksimal mungkin. Lah niki salon gede-gedene kados toto niku nganti rong wengi dek ora merem lek nata. Nek merem ora rampung-rampung. Sampai niki lampu sokle, tarup sak menten kathahe. Kula nggih mboten pirsa niki insinyure sing bangun tarup niku sinten. Kok saged kanan kiri tarupe full kaya tengah-tengahe bolong ngene iki to, Bu. Iki konsepe penuh pinggire bolong tengahe niki judule ya tetep syukur alhamdulillah. Alhamdulillah kita hari ini juga diiringi kali wanita-wanita berdikari renyu rolita. Niki gara-gara udan ora mandek-mandek tapi pun radi terang nih. Alhamdulillah jujur mawon panci kula niku gadah kemampuan saged ngendhek udan. Guyune aja ngece. Guyune kaya ora percaya tenanan karo aku iki. Saestu kula niki sakjane saged ngendhek udan. Cuma ora kepenak karo Gusti Allah ngono ki Bu. Alhamdulillah niki Mbak Mutik Nida kalian Nyu Erlita niki salah satu wanita-wanita berdikari di zaman hari ini di mana tiang estri saged belajar ngaji, sholawatan, alhamdulillah
Mbak Mutik Nida juga punya niki travel umroh bareng. Subhanallah, alhamdulillah. Nggih, enjing tahun 2020 haji insyaallah niki pangkat haji nyuwun barokah pandungane. Gara-garane niku wingi panci saderenge nikah pun kula konsep haji tahun 2000 selangkung Dzulhijjah pun dikosongi jadwal kangge pangkat haji. Ternyata lebar nikah jenengan pun ngertos napa dereng kula pun payu rabi. Ampun ngertos. Ya Allah, ngertos ting pundi? Lah nggih kula batin kok ngertos kondangan ora kok ya ngerti. Teng TikTok. Teng YouTube. Nggih panci alhamdulillah kula pun payu rabi. Hajat wingi geden-gedenan kados niku Mbak Mutik Nida. Lah nggih ngapunten sanget wong tebih ting Semarang. Sale kula kuatos nek ngundangake ana apa-apa malih kok delingo tak undang kabeh kuwatir mbok ngentek-ngentekno kan malah repot ngono. Guyonan soalnya kula wingi hajat gedenan kados niku Mbak Mutik Nida ya Allah ora balik modal aku. Mbak Mutik Nida lho kok iso lah niki ngenjing nek panjenengan kagungan hajat pesta alit hajat gede jangan diniatke golek bathi tapi diniatke ikramud dhaif. Saya ulang, diniatke ikramud dhaif, memuliakan tamu. Soale nek kagungan hajat kok niate golek bathi, golek untung. Lebar hajat malah stres. Hajatan modale utang bank. Wingi tak buka ya Allah ana sing amplop isine 2.500 jajal Mbak Mutik. Apa ora berhajatan karo nyekel bathuk aku. Tapi senajan hajatan wingi ora balik modal tapi alhamdulillah langsung bathi kula Mbak Mutik langsung saged cair meteng kula bener-bener tak pikir alhamdulillah rahmate Gusti Allah bojone kula niku cespleng banget pancen alhamdulillah. Lah rahmate Gusti Allah suami saya mampu memplentungi saya jebule. Ning niki plentungan nembe kawan sasi ternyata Gusti Allah maringi ujian gini wow watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah niku gilir gumanti bab kejayaan lan kelengseran jabang bayine kula teng kandutan nembe kawan sasi dereng kersa dimong kasesek gugupen kepingin metu niku jebule dan ternyata basane Cilacap kula niku keluron. Cara piyayi mriki napa nggih? Ya, sami. Ya Allah, sami. Keluron keguguran. Dan ternyata barang kula cek berulang kali di beberapa rumah sakit kula cari second opinion, memang alhamdulillah metabolisme kula niki tinggi. Tapi jebule jabang bayi janin ingkang kula kandhut menika wau tidak mampu mengintili mae. Lek ceramah sedina ping 3 terus jebule niki janin mboten kiat mengintili sing akhire cara basa Indonesiane ya keguguran. Ning karena pun kawan sasi lek keguguran menika tidak jalur operasi tapi harus dikeluarkan secara normal. Ngene iku dibabarke dengan cara dipun induksi utawi didamel dipacu kontraksi buatan. Namanya kontraksi buatan induksi niku sakitnya 2 kali lipate wong kontraksi normal Pak Lurah. Sakitnya mriki wetenge munyel-munyel banget Pak Lurah. Mriki buengkek tenan Pak Lurah. Ya kan? Piyayi kakung wong lanang dereng sami pirsa nyicipi rasane, Bu. Nggih, selama ini wong lanang kan ngertine mung nanam saham. Karo nyeponsori. Nah, terus kudu diparingi pirsa sakitnya niku double. Neng alhamdulillah 6 hari kula teng rumah sakit Karyadi dipacu diinduksi janine keluar dengan cara normal ning memang sudah dalam keadaan tidak ada nyawanya alias memang pun dangu mboten nonton detak jantunge sing akhire kanampun kawan sasi pun paringi asma lajeng dipun makamaken ya disuceni ya dikain kafani. Bapak Cilacap kula maringi asma kali janine kula namanya Hikmah. Lajeng bapa mara sepuh kula
saking Temanggung Bapak Kiai Haji Usman Ridho niki cilik merongos kados niki ki mantu kiai iki. Nembe ana ta mantu kiai sombonge ngene iki mumpuni tok pancen. Lajeng mara sepeh dalem maring asma Hayati dados hikmatul hayati, hikmah kehidupan. Dados pelajarane kathah diantaranya setelah keguguran pasca keluron niki dalem kan kathah-kathah istirahat. Jam tileme niku kedah diatur. Mula sakjane kula niki ya kepengin ceramah karo turunan ngaten niku sakjane. Sampai jam 3 subuh niki. Tasih semangat. Shallu ala Nabi Muhammad. Mbak Mutik Nida New Erlita niki salah satu bentuk tiang estri ingkang semangat selain dadi ibu rumah tangga nggih dados wanita yang berdikari nderekaken sholawatan ting masyarakat. Tepuk tangan dulu dong kangge wanita-wanita hebat hari ini sing keprok utangi lunas kabeh. Termasuk jenengan niki wanita-wanita berdikari, ibu-ibu rumah tangga niku hebatnya luar biasa. Mulon Nabi niku